joget kok matur dadi wong lanang. Tepuk tangan buat Niken Salindri. Kowe iki Niken nembang kudune kowe menghayati. Iya, kamu itu seharusnya. Kamu kok joget sana, joget sini, joget situ, joget. Iya, kenapa? Kok kamu sampai joget-joget di situ-situ Kowe nyapa? karo suarane Niken demen. Lah penak. Kowe demen karo suarane Niken. Ya pasti demen to, Bos. Nek demen lamaren suarane, ngono lho. Suarane tapi radio ye masane. Masalah terus kowe udat-udut rokok rokok ini yang apa? Kowe roh iki apa? Rokok Di Samsu. jiwaku sampai surga. Nah ngono lho rumah saku. Iki mau lagu apa, Nduk? Angenteni, Bapak.